bali aku tak wiwiti lakon iki nganggo pitakonan apa isih kober awake dhewe ngelingi perjuangane para pahlawan bangsa yen kabeh padha umek golek menange dhewe yen rebut bener wis dadi padatan saben dinane sangkan parang diseti Wis 17 Agustus eneh. Wae masang gendera iki. Ndi ya genderaku? Wah, ali.
jan nuwarem aku ngene iki lek masang gendera ini. Ikhlas pokoknya. Ini jiwa nasionalismeku membara. Ya nyambut kemerdekaan Republik Indonesia isoku ya mek masang gendera ngene iki. Bene sing masang lampu kelap-kelip ya bene. Wong aku ora kuat tuku kok. Isone ame masang gendera. Jo lali lho, Pak. Sing abang ning dhuwur. Ya ora mungkin lali to. Aku iki ketelair ki wis ning Indonesia. Jenenge merah putih kuwi. Merah iki ya mesti ning dhuwur. Ibu iyo mek ngelingne. Samare lek bapak lali, seneni wong akeh engko. Alah ora. Ya mbok menawa, Pak. Wong sampean lho biasane ngono kuwi. Grusak-grusu, keburu nafsu. Contone? Ngono kae. Lek enek bab sing ora pas karo angan-anganmu ning Facebook ngono kae, bapak langsung komen ra genah. Keperoh padahal ndak eruh. Sok ngerti padahal ndak ngerti sing bener sing endi, sing keliru sing endi. Dilalah kersane ngalah. Saya mau yakin kuwi mang keliru. Kisinan to sampean. Bu. Kowe ngono pencitraan. Dadi netizen zaman saiki, Bu ya. Kudu eksis. Zaman saiki, Bu. Lek ora eksis, ora ketok pinter. Lek ora ketok pinter, aku ora dinggep karo masyarakat. Lek aku ora dinggep karo masyarakat, aku ora oleh proyek. Nah lek aku ora oleh proyek, kowe karo anak-anakmu arep tak pakan apa? Neng ngono kuwi yo ndak bener lho, Pak. Kuwi ngono wis enek sing mikir dhewe-dhewe. Tugase sampean ki yo mikir keluargane awake dhewe iki. Kudu mikir negara. Alah. Saman ki wong utun bae ya. Ngono ki wis tak ukur. Wis tak pikir. Aku ki kepala keluarga. Cara diibaratne gendera iki. Bapak kuwi werna abang, ibu kuwi werna putih. Lah, abang kuwi pancen kudu ning dhuwur panggene. Lah lek putih kuwi cukup ning ngisor ae. Sawangan to? Abange rupane jan gagah to. Murup to. Kaya wernane klambiku iki. Kaya wernane atiku iki, Bune. Iya, Pak. Bener. Ning putih kuwi ora gemen-gemen lho, Pak. Putih sing iso nentremake bangsa. Alah apa? Yen ora ning merah, Indonesia iki lho ora bakal merdeka. Semono uga putih menjaga Indonesia dari keserakahan setelah merdeka. Merah kuwi berani lho. Semangat, kekuatan, perjuangan. Putih kuwi suci, kelembutan, perasaan, hati nurani. Apa? Hati nurani. Pejuang ngendi sing nggae hati nurani? Pejuange ngendi-ngendi yo nggae tenaga. Getih. Ya ora duwe krentek ati pengen bangsane merdeka. Pengen bangsane urip luwih mulya. Apa ya bakal ikhlas berjuang to, Pak? Bu. Pak. Bapak. Alah. Genduk. Rene. Kene, Dok. Genduk mawar anake bapak. Tak kandhani nduk ya. Saman besok kudu dadi wong sing kendel. Kudu pede. Kudu wani ngadepi apa wae. Kaya para pejuang zaman semono. Ya nggih to, Pak.
sing wani karo aku. Lek nganti enek sing macem-macem karo aku, ya tak tonyo. Aku lho anake Bapak. Bener kuwi. Aja nganti harga dirimu diidak-idak karo kancamu. Aku kapan kae ya dilokne kancaku ning sekolah, Mbak. Lek manut Bapak, aku mesti kon bales. Tapi aku kelingan dawuhe Ibu. Akhire aku milih sabar ndak bales. Pinter, Nduk Putri, anake ibu. Kuwi wis bener. Kejahatan kuwi ndak kudu dibales nganggo kejahatan. Yo. Ngono kuwi. Ngono kuwi lek wara-warane ibu. Ngisin-ngisini. Ngisin-ngisini. Ngisin-ngisini piye to, Pak He? Anake iso sabar ki kudune ki dielem. Kok malah lek muni ngisin-ngisini. Sabar kuwi dudu sikape pejuang lho, Bu. Dudu wateke pahlawan. Iki 17 Agustus, hari kemerdekaan. Yen pengen nglanjutne cita-citane pahlawan, yo ngene iki carane. Pahlawan kuwi ora kaya sing ana ning angen-angenmu, Pak. Lah ngerti apa kowe bapak pahlawan? Ngerti apa? tidak pernah ingin disebut pahlawan. Saya hanya perempuan biasa yang ingin mendarmabaktikan hidup saya untuk negeri ini. Kala saya melihat perempuan diperlakukan tidak pantas, hanya dianggap sebagai makhluk bodoh pelengkap hidup laki-laki, hati saya menangis. Ger, Duk, masa itu jauh
berbeda dengan masa kini. Perempuan di zaman itu benar-benar tidak mendapatkan haknya sama sekali. Jangankan kebebasan, hak mendapatkan pendidikan saja kami tidak punya. Sedikit beruntung saya ini turun bangsawan. Jadi saya masih bisa merasakan sekolah milik Belanda. Tapi itu tidak bertahan lama. Hanya saya, karena saya perempuan, lantas saya dipaksa untuk putus sekolah dan tinggal di rumah. Tidak, saya tidak menyerah. Buku demi buku saya baca. Surat demi surat saya kirim dan saya terima. Dari sanalah saya mendapatkan keberanian untuk memperjuangkan hak perempuan. Sebisa saya, semampu saya, sampai akhir hayat saya. Karena saya percaya bahwa habis gelap terbitlah terang. Ger, tidak ada salahnya dengan keberanian, bukan? Tanpanya saya tidak akan mampu melawan siapapun. Tidak akan mampu melawan siapapun. Bahkan kegelisahan saya sendiri. Aku yo semono uga. Aku ora mburu gelar apa-apa. Sajroning pikirku, aku mung pengen ngabekti marang negara. Ngabekti marang sasama. Melu cancut tali wanda. Ngusir Walanda teko Nuswantara. Dina kuwi kaya biasane aku sedya. Aku diutus jaga men sing wis kepasang sanding jaratan Sumberjo. Yen nganti londo liwat desa kene iki nyebrang buk cilik kuwi men bakal tak bledosno. Ananging dilalah kersane ngalah dina kuwi tiba apesku. Jebul londo jedus sangka mburiku. Banjur aku dicekel, tanganku dibondo, raiku digejoh.
wetengku disaduk sakaya-kayae. Aku dicekel, tanganku dibondo, raiku digejuh, wetengku disaduk sakaya-kayae. Yo, aku bakal mati dino iki. Sakel aku keweden. Aku keweden. Awakku greweli, keringetku sak koro-koro banyu, mataku ndrodos. Apa aku tak njaluk sepura wae ya? Apa aku tak nyerah wae? Tak nyembah londo-londo iki. Ngambung sikile londo-londo iki dadi congose londo-londo iki. Tinimbang aku mati. Nanging ora bakal. Aku dudu wong sing kaya mangkono. Aku bakal isin yen nganti kelakon sing kaya ngono. Tresnaku marang bangsa iki luwih penting, luwih gedhe, luwih agung tinimbang uripku. Ora dadi ngopo yen pancen aku kudu mati dina iki. Bakale aku percaya yen bangsaku mesti bisa ngusir penjajah saka bumi iki. Maknyes sakal dodoku adem kaya kesiram banyu sewindu. Aku dadi lilo nyusul patiku. Aku mantep madhep pangeranku. Pluru-pluru londo sing nembus dodoku ora krasa lara ning malah lega. Lega. Krana ning akhir uripku aku sih bisa milih ngugemi janjiku marang Ibu Pertiwi. Do ikhlas kuwi luwih utama. Ikhlas kuwi luwih utama. Yen biyen aku ora bisa ikhlas, aku bakal nandang kisinan karo awakku dhewe nganti sprene. Kami tidak kuasa lagi untuk berbuat sesuatu untuk negeri ini. Kami hanya bisa menitipkan luapan cinta kami kepada bangsa ini di tangan kalian. Mbok yo sing bisa ngrumangsa. Bisa ngrumangsa getihku lan getihe para pejuang kabeh wis dadi semilir angin kamardikan negara iki. Wis dadi rabuk subur sawah-sawahmu. Wis dadi angka nang slip gajimu. Kami tidak mengharapkan balasan dari kalian. Nah, kami tidak mengharapkan sanjungan dari kalian.
Iya. Iya. Matiku ora perlu mok tangisi. Kuburanku ora perlu mok goleki, ora perlu mok sekari. Aku mung nitip sing rukun karo bangsamu dhewe, sing tresno marang sedulurmu, sing bisa paring tulodo kang becik marang sedulurmu, marang penerusmu, generasi penerus sing bisa dadi pepadang marang negerimu. Kematianku ndak perlu kau tangisi. Ndak perlu kau tangisi. Kuburku ndak perlu kau cari. Ndak perlu kau taburi bunga. Tapi jagalah kemerdekaan ini. Jangan kau sia-sia dengan sikapmu yang semena-mena. Matiku ora perlu mau tangis. Kuburanku ora perlu mau goleki. Ora perlu mau sekari. Jebul bapak keliru ngene. Jebul abang lan putih kuwi getah-getih sing ora bisa dipisahke. Kaya dene jiwa lan raga manungsa. Merah lan putih ya wis bener ngono kuwi. Ngawiji. Berani sing suci. Suci sing berani. Bener Pak Ning. Mbak Dewa iso luwih ngati-ngati anggone nglakoni urip. Haling ora iso ngrumat atine dhewe. Gedekne anak-anake dhewe iki kanthi becik. Sepurane sama bapak ya nduk. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Muga tindak tanduke awake dhewe ora gawe kuciwa atine para pahlawan bangsa.